sama kok. Nang ade. Waring enak ndek jam. Lho. Kurang dawa. Muncal enggak ngono, Dek. Tak ada kono yo. Areng nyemplung ya. Ya titik. Iya, iyalah. Balik. Nih. Bawa kelosok. Kalau. Betik-betik wong kene ngomong. Betik-betik. Tenan nek. Tapi wis tak ngelingi. Tapi ya sing kuncal. Aku wae kok ya. Mari dikae ngene kae ngombe. Yen joko. Iku dek. Iku lo banyu iku. Wah, kebanteran nariknya. Iki dek, seneng ya. Kan si anteng nang dek ngono dek akeh ngono ngono lha iku enek sing nganui panjang tuh dek diam deh diam ae gurung dek gurung gurung ditarik kok iki nggone sapa iki ya uang ambil gak apa wedi enek dek ini lele rat mau tak tek iki kok. Dia ujar tarik-tarik ya, ujar tarik ya gue. Ayo, ayo, ayo. Tarik satu. Deng. Eh, bantaran mesti ya. Eh, po. Gelek gotek dawa, kon golek apa. Di ente mang dia makan. Ayo. Enak iben lek. Mancing. Mancing lah. Kena pancing kak. Ya. Oleh-oleh. Kok ae mancing mana merani pak? Ayo lanjut perjalanan. Mancingnya. Ayo. Ayo kakak. Dong sana sih. Biar ntar kan aja. Tuh dibawa ya. Diwasan dek. Oh langsung iko, heng, seng. Oh Mas Ayus langsung oleh, tengah aja nih. Aku.